Yang ningkang sasongko kumanyar Burung turu bakung tanpa siring Mas murup ing langit Ngawi kena mastu pranama sidhem kawi kena mastu silat mringwang jagat karana siran tandha kawisisaning bisana sono sinawung lang mlopis temasir tandur lambang kudu jinantur tutur katila tulat mirap deng paradya minursi tama pamraniskara karana tumiyung jaman purwa binarti tameng lalata mangke tekap wasraning gupita tanpun renggen pralambang matumba-tumba marma panggung panggung sang murwengata sebebyar dumadining wayang purwa tulakan gondoli narik runtuting basa dengeng kuna ngemu surasa yen narasa ya karaos mulajari rohan rasa mani rohing diri rasa rumangsa ngrumangsani Irjal mo ilu kaca jarweh us rinakut caing carita lebet wis gemelar jroning pagliran yaiku sejati namriksane pagelaran ringgit purwa Surya Candra ndarem yang Kartika pinurba kudrating kawasa sahari ratri hangidri bawana purwa tekeng duksina gilir gumanti teman dadi betanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad Tutuk lantang kartu mangkar kalusi rambun kaya Jawapati Gerbya Dadya padanging kutu-kutu ala katuku Burondono yang Burondoyo Dadya beranaan tanpa wicalan Padang Trawangan Sunari Sanggiwang Rawi Ingin ngarsa merbawani jagat Mungguing jagat wetan tumungup-mungup Mungguing hangrani bukir abang merengangah Lamun kaiksi aihan dilato bumi Soyo dangu Sumunu Sanggiwang Arko Katon semebelak kanan kiring abange semut jenar kaperbawan nari Sanggiwang Basanta tanum dewi katon ijo ruyu-ruyu hamangku gunung ingkang biru moyo-moyo pucuking gunung kenemulan gendanu kasiring Prabancana lenggat lenggut nganti kaya gunung Makutha Mega tan watawis dangu selaing kawula dasi den ora sanggup boyo buga garap Tegal Sawahi Anglur sulur tanah pedhote sinambi sesendonan
sesindenan mikul garulkune anggiring raja kayane sawen ana pirembagan samara wangi Sang Hyang Argasaya dangusa inggil kados narik jagat wis katon melok dening kebran papat lur kidul wetan kulon Dinara jagat kang samrebut yudha rebut teja rebut kekuwung parandritatan ana ingkang madani kekuwung praja ing Astina yen Gajahaya yen Liman Benawi yen Kuru Janggala upaya negari satus tan antuk kalih 1000 tanjang kepetiga krana negara Ngastina dumadi saking pulo-pulo bebanjaran Singasaban Toya Benawi tinampi ombak samudra briwang langut kang tanpa pagun pegating paningal kapantok uruting Cakrawala wane-wane cakring wisik sameneng kreping jurang corong kinepung guwa sirung kinarya susul silawet nyang sarang burung wondrogi pasisir antar sasana jembar kebegane pasir gumelaring garis pinggir tanem tuhan rembuyung royo-royo karang kitri ruwe-ruwe roning klopo pratandha bumi subur pasiden mawur satengah tirandur tangkar tumangkar kawur yang dadi gunung-gunung banjengan kang rangsang langit linggak-linggok lampahing toyeng mujil saking sendang-sendang pening tirtane iyene pira-pira praine tinampi watu bendung-bendung kinarya hangleni sawah nyang pategalaning lara kesma wekal panglaing tetanen bebasantan ana bumi sajengkang kang sela sadaya tinanduran tantu kang ora kapitan ya Bathari Sri aglaring pasabenan Yayah Rukmi Sari kang pinangku pertiwi pategalane tenggo pulo Wijaya nganger buyung gegodhongane hambyet wae nganti kaya manglu-manglu wit-witane pala kependhem pala kesimpar pala gumantung sadaya tanku jiwa cinawi tukulan kang maweh kesarasaning diri ingon-ingon raja kaya pitiwen sangsa ngrembaka lamun siang aglaring pangonan lamun manci sapsun ya samya mulih marang kandange dewi-dewi datanana carane kandhang nganggo nancing palang labet tebi saking tindak Durjana Tuti sami sayek saka kabyakare luhuring nusa bangsa tuwin negari Ngastina wana kuwimbanging gunung hanggung mrineksa mrih lestari rum tumurun trah tumerah sadaya dadi reganing lingkungan langkung-langkung lamut tinaliti jalma sampet ing sanggaman saking tindak sangsa sinangsaya tebing wada winada ana namung samat sinamatan daya dinayan sawiji wujud mapan jatining jejiban ing mriji temawujud manunggaling cipta rasa karsa hamba barkarya kenging birasake negari Ngastina lakus lagi ngancik marang jaman kencana Tanjang kunjung pasir pawukir lok jinawi gemah ripah karto toto turaharjo dasar negara ingkang jero tancepi gedhe bore padang jagate dhuwur kukusir tur tadoh kuncarane turta kasusreng manca praja lah sinten to wae ing asta pesaraning adil praja ing Astina menang ngucapna dosa namaning Sang Nata dasaraning sewenama wis mestani juluk Sanata Prabu Duryudana ya Prabu Suyudana ya Prabu Jayapitana ya Jakapitana ya Gendari Suta ya Sang Dastratmaja ya Sang Tripamangsa ya Kurawendra ya Sanata Prabu Kurupati ya Sanata Prabu Gandharya Narendra guna ngagunatan ngendhak naning jalma luhur datan kulung-kulung andhap pangkosing sesami harus aja nenceng lenggah dampar kayap sangganing para byada manggung ketanggung Jaka Paloro ingkang sami ngambil pacaraning keprabon lenggah ing Sri Naranata ora mantra-mantra sipating Ubathara Yayah Sang Hyang Bathara Kuwera Angejawantah binayang-bayang sangganing Hapsara Hapsari nalika semanten Pak Andor sangganing kang samyong gantung sebo kewareng mabukuh Susilastawa ngerpepeh pindha sata matarangan sandya mantri mungka palsaring praja atedhaling palasa jenar Rekana Patih Harya Sengguni ya Harya Suman ya Trigantalpati Patih Harya Sengguni mengeraken nuju parang para praja ing Astina
Pandhiting saka lima peparap Begawan Durna ya Sang Kumbayana datan kantun Senopati Gegedung tetanggulan ing Praja ing Astina nalindra ngawangga Sang Adipati Basukarna ya Basusena ya Suryaputra ya Suryatmaja ya Bismantaka nalika semanten kawis tinggal pamungkasing paseban kadhanata satring tirta tinalang Raden Harya Kartomarma ing wingking ngandhur blabar sangganing para nayaka kawula mlamber blabar yaya samudra dhateng tepi jejel riyel rapet pepet pipit prasasat atau pandengkul dhateng Prasawa laban karamara siba ing alun-alun hamlidat gendera entek umbul-umbul kikiter hangen danu yayai monding mangsa labu bayi megar pindha campur barat ing mangsa rendheng tumbak ing ngrangap kowe jati ngarang ing mangsa ketiga parandene katingal tidhem jinem madyaning pasewakan negari Ngastina nadyan gegodhongan taring ngobah samirana datan mampah kabar sombong swaraning pradangga menyang ngrangin miwah pangliking waranggana abdi dalem negari Ngastina akarya asri seneng madyaning pasewakan dados sakuling mangke Depi sawetawis salebet dening keparang medharek pangandikan kabirang swara bendi menyang mangungkung kinaro pratandha brisanata samedhar pangandikan dadi mangsenge sampeyan ngabiyantur ngersaning Sang Nata gumarenggeng ing cipta saged midhangetaken sabdaning Sang Dumunata ing Astina dadi kumangruwi jeneng pangandika Sang Nata ing Astina ingkang dereng kababaring lisan Tuhan sembah nuring ulun kapurba risang murbeng ngerat
tinom ning pasewakan pusana maneka warna Puspetang Udyana Myang Panjra Sarwa Rukma Manik Nara Wata Obro Prabanyo kang sumirat Obro Prabanyo kang sumirat Kenyaring tejo Sisiring tatit Wimbo kekandamre Katiuping Maruta Mandu Sataran mangambar kungas Lang-lang kati ning
awan sapa Nikeng Astina samantara tekeng tegal guru narya ya Kresna laku sireng prasurama miangkan wajanaka dulur narada tegalwi luri melu karya sang Bupati sang Bupati Dewang Sukmono mangadiluwe ana sasmintaning sun jagat wasesaning Upadara paman Bloso Jenar ayo ndati kagiat pengenira si paman manira wiji wonten ngajengan manira paman Mate Bloso Jenar paman Harya Sengguni kawula nun nggih anak Prabu nyawa-nyawa jimat kula sesembahan kula wonten ing Madyapada prapteng delahan Wan persabda pangandika paduka anak Prabu Ngastina ingkang tinampi dhateng ing bapa ing kepatihan nuwun sewu nggih anak Prabu mboten kanthi kanyana-nyana nalika ingkang bapa mapan wonten ing Jawi sanget kuwatos ing manahipun ingkang bapa Pindaran Salomba pinanjering alun-alun katemping samirana kumite racaruk maras nanging sareng wonten ngarsa paduka tebih saking raos kemarasan Wan tersabda pangandika paduka anak Prabu ingkang bapa ing kepatihan keparang jumadung dawuh nggih anak Prabu Ngastina sesembahan kula anak Prabu Duryudana paman Bloso Jenar nggih kadiparan anggenipun paman ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun Maranata tata rakiti negari Ngastina mula diage matur marang manira samendang aja nganten ing karempit paman Bloso Jenar nyawa-nyawa jimat kula menawi paduka ndang bab tata rakiting praja sadaya mboten badhe anguciwani para kawula sami sayek saka kapti akarya luhuring nusa bangsa tuwi negari Ngastina medhahipun para abdi perjurit mboten kendhat anggenipun sami gegladen ulah kridane ngaprang sawanci-wanci praja paduka katemping parang muka mboten badhe anggepok kunca paduka anak Prabu ingkang bapa ing kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhem nonggir kawula nun inggih paman Bloso Jenar dadosaken suka marwata suta raos ing manahipun ingkang putra Duryudana mboten langkung pagaran ingkang utama tindakna selawase lan prayogakna anggenipun paman ngadhep ngarsaning manira paman Bloso Jenar kawula nun inggih anak Prabu sampun boten kirang prayogi wiswanipun ingkang abdi ing kepatihan pun mati Bropati Harya Sengkuni nggih anak Prabu paman Bloso Jenar kasinggihan
Bapa Bandurna Bapa ing Sukalima sarawuh paduka Bapa Penemban kula ngaturaken karaharjan rawuh wonten ing Datruya Praja Ngastina Bapa Penemban Durna. Astaka swala sila bertaba swalu gembol somorante aliloco tansah pinanganing kawidadan niring sambi kula sowanipun ing Bapa ing Sukalima mangga widodha sowan kula tebih saking Rubeda ngger durga mendhak kala sirna anggen kula sowan ngersa paduka anak Prabu Ngastina mboten langkung kepareng ingkang Bapa ngaturaken puji astawanipun ingkang Bapa kunjuk ngersa paduka anak Prabu Ngastina anak Prabu Duryudana Bapa Banduna kula tampi akarya bombong raos sing manahipun ingkang putra Ngastina mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah Bapa Banduna oh inggih sampun boten kirang prayogi wiswanipun ingkang Bapa ing Sukalima titik lenggan sak mangke menika ngger anak Prabu Duryudana Kakang Prabu Karna ing awangga mugi kasekecakno anggen jengandika lenggah Koko Prabu Basukarna kawula nonton Yayi sampun boten kirang prayogi wiswanipun ingkang raka ing awangga namung kepareng kula ngaturaken salam taklimipun ingkang raka kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu Ngastina Yayi Prabu Duryudana kula tampi akarya bombong raos sing manah boten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah kawula non nunggih ngestu padha dawuh paduka Yayi Prabu Ngastina sampun boten kirang prayogi wiswanipun ingkang raka ing awangga Yayi Prabu Ngastina apa dene sira Dimas Kartomarma prayogakno ngira ngadhep ngarsanipun Kakang Dimas Kartomarma lho diwaji sampun boten kirang prayogi wiswanipun ingkang rayipun Kartomarma derelan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabektinipun ingkang rayi kunjuk ngersa paduka Kanjeng Koko Prabu ndak tampa sira sadi ngaturke bekti lawan pun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana kula pundhingga jimat paribe dayanana ing kasantosan lan tatanan para kawula kang padha gandung sebo aja nganti ana ing padha saur manuk jeneng manira nedya babarake wigatining pasewakan lho napa sampun paduka dawuhaken badhe kula sandhingga jimat Gusti sesembahan kula ing Ngastina Paman Harya Senguni kula wonten timbalaning adhawuh nggih anak Prabu Bawadurna wonten dawuh nggih Kakang Prabu Karna ing awangga wonten timbalan Yayi sewu-sewu kalapatanipun ingkang ngerayi tadah wadana Koko Prabu Karna dene dinten samangke ingkang putra ing Ngastina pun Duryudana ngawontenaken pasewakan ingkang beneh klaradat ingkang sampun marma titik lenggan samangke kula badhe ngrembak samukawis ingkang tumrapipun Duryudana wigati tumrap gesanggul anggen kula gesang wonten ing negari Ngastina lan minangka dados nalindranipun para kawula sak negari Ngastina. Namung sadèrèngipun kula hambabaraken menapa ta wigati sing pasewakan mboten lega raos sing manah kula menawi dereng wonten wiyosing pangandika para sepuh anggenipun paring samudra pangaksami dhateng ingkang rayi utawi ingkang putra ing Ngastina. Dene dinten samangke kula ngawontenaken pasewakan ingkang beneh klaradat ingkang sampun paman Plasa Jenar. Nyawa-nyawa jimat kula nggir sesembahan kula anak Prabu Ngastina nuwun sewu ngemuti bilih ingkang paman menika gesang iyup sandhap padha paduka anak Prabu mila sampun ngantos sak mangke wonten raos nggorunggi saklebeting penggalih mboten wonten ingkang gumana musik saklebeting manahipun ingkang ngabdi kepatihan kejawi amung nyadong timbalan paduka anak Prabu Ngastina babakan perkawis anggen paduka nglempakaken para sepuh nuwun sewu nggih sampun ngantos ing wanci rina nadyaning wanci ratri kula kakersakaken sowan ingkang bapa mboten badhe suwala tartemtu medya mastuti dawuh pangandika paduka anak Prabu Ngastina malah sak mangke kepareng mbabarana ingkang sejati menawa ingkang dados pirembagan madyaning pasewakan ingkang bapa ing kepatihan nedya ngangrungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda tama paduka anak Prabu Ngastina nggih anak Prabu Duryudana semanten ugi ingkang bapa ing Sukalima nggih ing mangajab kados kula jangkah-jangkao enggal prapteng ingkang kajangka inggih menika Datruya negari Ngastina samangke gandeng ingkang bapa sampun keparang sowan wonten ing Datruya Praja Ngastina mboten wonten ingkang kula antu-antu kejawi namung sabda pangandika paduka anak Prabu Ngastina. Monggo
Ratri mbabaraken ingkang bapa ing kepatihan utawi bapa ing Sukalima samangke kula dya ngangulaken jangga nelingaken Karna midhangetaken sabda Tama Paduka anak Prabu Ngastina menapa ta darunanipun dene Paduka ngawontenaken masewakan ingkang benek lan adat ingkang sampun nggih ingkang bapa Cemadung dawuh Yai semanten ugi ingkang Araka ing Ngawangga kula ugi Cemadung dawuh sabda pangandika Paduka Yai Prabu kepareng babarana ingkang sejati kula dianelingaken Karna mastuti sabda Tama Paduka Yai Prabu Ngastina Yai Prabu Duryudana long rambyang lenggang driya Lurwang Candra katawangan sumo ing tias katuritan lemot kabyataning ujit ram mendri yo ma nawung kekuwenging wang wisesa Bawadana wonten timbalan ing adawuh nggih Paman Harya Sengguni wonten timbalan anak Prabu wale-wale menapa madyaning Datri negari Ngastina dinten samangke kula mboten badhe ngrembak babagan negari Ngastina miwah kanalindranipun Duryudana nadyan sampun sagedipun penggalih dening para sepuh pendak-pendak Duryudana ngawontenaken pasewakan pendak-pendak Duryudana ngawontenaken pepanggihan madyaning Datri negari Ngastina mboten wonten sanes ingkang karembak samangke inggih budidaya pecahipun para Pandhawa mboten benten kaliyan lelampan ingkang kelampah dinten menika kula nglempahaken para sepuh Bapa Durna Paman Harya Sengguni Kakang Prabu Karna ing Ngawangga wigatosipun mboten sanes kejawi hambudidaya hambudi sarana kados pundi caranipun Pandhawa sageta sirna saking lumahing bumi kreping langit menika ingkang kula jangkah nadyan sami mestani Pandhawa menika tasih kulit daging adaging kaliyan pun Duryudana menika tasih sederek kula piyambak nanging pangraos kula anggen kula dados nalindra wonten negari Ngastina menika mboten badhe ayem kula mboten badhe tentrem miwah kula mboten badhe jenak tuwin ngraosaken kepenak menawi Pandhawa tasih cetha pocapanipun Pandhawa tasih saged nyawang dhateng gelaring jagat miwahe seming rembulan ingkang kula dama-dama ingkang tansah gumana musik rinten panteraning dalu boten sanes kejawi namung benjang menapa kula nyumurupi Pandhawa menika sirna saking lumahing bumi kreping langit lawan mekaten menika sampun boten badhe kula tutupi malih sedaya sampun sami mangertosi para nayaka punggawa mandhapipun para kawula bilih Duryudana menika nggadhahi raos gedhing keburu sengit dhateng para Pandhawa menika boten badhe kula selaki jernyatanipun kados mekaten krana menapa menawi Pandhawa menika tasih gesang kula boten badhe jenak anggenipun lenggah dampar ke Prabu ing Ngastina mila dinten samangke
kula ngrawuhaken para sepuh, ngrawuhaken para ing sami lenggah madaning datri negari Ngastina. Namung badhe kula suwuni priksa benjang menapa lan kula suwuni priksa kados pundi srana nadyan ginakaken srana ingkang licik, nadyan ginakaken srana ingkang singlar saking rasa kasatriyan tuwin jiwaning satriya. Menika boten dados sabab menawi kedah ginakaken srana nyuduk saka mburi menika ugi kula mathuk tuwin gathuk waton setunggal kemawon ingkang tansah kula ajab boten sanes kejawi namung Pandhawa enggal ngatang-ngatang dados bathang boten sesuk boten somben nek iso dina niki Pandhawa tekaning pati. Sigra-sigra yen permana ganca sigra rakinawang sesangka Nalindra mbek marwa sing sang katriku mulung mangrempak ing wadya Purtokura reka kiri-kiri Ronanggono magawi gelar Nunamit pasang Kalimantabe tinebina ing Lodoni dumawaing tawang tuwang Yayi paripaksa kula ingkang nunjukaken rasa paduka Yayi Prabu Ngastina. Bawa Prabu Karna majeng anggenipun lenggah abenajeng kaliyan ingkang rayi Ngastina menapa panjenengan sampun pikantuk srana kados pundi cerananipun Pandhawa saged sirna margalayu mangrumiyin. Mboten babakan perkawis anggen kula nedya mejahi para Pandhawa kula kunjukaken rasa paduka Yayi Prabu menika mboten. Tuwin kula mboten manggihaken satunggiling srana anggenipun kula ngaturaken srana menapa supados Pandhawa menika saged pejah menika ugi mboten. Namung anggen kula majeng rasa paduka Yayi Prabu menika estunipun badhe ngaturaken gela raosing manah kula. Gela kados pundi? Yayi. Kula menika deku-deku wonten negari Ngastina, pendak-pendak katimbalan sowan kula menika nampi dhateng darmanipun anggen kula menika ngeyup dhateng paduka Yayi Prabu Ngastina. Tuwin kula menika ngrumaosi bilih kula menika pinaringan pangkat senopati wonten negari Ngastina. Nggih. Ngantos kawiyos ucapipun Karna ingkang awis piyambak bilih pejagesangipun Narpati Basukarna menika badhe kula udhakaken kinarya cagak tuwakipun paduka Yayi Prabu anggenipun dados nalindra wonten negari Ngastina. Menika kula sampun mangertos emanipun dinten sakmangke kula menika gelo. Liripun paduka Kakang Prabu Karna gelo sababipun menapa? Yayi, kula nuwun pamunten. Kula nyuwun mriksa pedamelanipun senopati menika menapa? Pedamelanipun senopati menika menapa? Nggih, panjenengan minangka dados bebetengipun Duryudana. Menawi wonten tetiyang, menawi wonten alindra ingkang sakmangke badhe angucik dhateng prabonipun Duryudana, panjenengan ingkang kedah ngrampungi karya. Mongko nyatanipun ingkang panjenengan galih saben dinten menika mboten sami kejawi namung para Pandhawa. Ingkang panjenengan galih menika mboten sami kejawi namung para Pandhawa, namung nuwun sewu lho. Panjenengan iki dereng nuwun sewu dereng lamur. Tuwin panjenengan menika tasih cetha anggenipun ningali sinten kemawon ingkang lenggah madaning pasewaken. Cetha wonten ing mriki menika lenggah Narpati Basukarna anggenipun sowan wit kala wau enjing. Kula menika namung angrantu benjang menapa kula menika pikantuk dawuh saking paduka Yayi Prabu supados kula menika mejahi para Pandhawa. Ning jebulipun muwal saka gembolan mrucut saka kudangan. Pendak-pendak ngrembak mejahi para Pandhawa namung dipun rembak kados pundi caranipun Pandhawa menika pejah. Nanging paduka mboten purun makarya kanthi jiwa kasatriyan. Menawi paduka Yayi Prabu menika jiring getih wedi mati, monggo ta kula aturi dawuh dhateng Raka Ngawangga. Kula aturi dawuh dhateng Raka Ngawangga, kula sagah nyangking mestakanipun para Pandhawa nadyan pinaringan wekdal setunggal dinten. Menawi karna menika mboten saged magas janganipun Pandhawa gangsal cacahipun
Awulung kula mboten madheg Senopati tuwin awulung kula menika dipun copot kelenggan kula menika dados Senopati Negaring Astina. Namung emanipun. Nggih. Panjenengan menika Nalindra kalukengrat jagan ngantos keberbeken dhateng kumandhangipun Prabu Duryudana. Nalindra sugih bondo, sugih bandu, sugih bondo tegese sugih brana picis. Sugih bandu panjenengan menika Nalindra ingkang Ababala Raja. Kathah para narpati Senopati Nalindra ingkang sedaya sumuya dhateng pangripun Nyai Prabu Duryudana ewadene jebul pinanggipun maduka menika satunggiling Nalindra ingkang miris satemah maras sabab bakal nyumurupi muncrating marus. Kula lingsem jebul pinanggipun slaminipun menika karna menika sowan utawi karna menika ngeyub dhateng setunggiling Nalindra ingkang jiring getih wedi mati. Menawi panjenengan menika nyatanipun boten tentrem, boten ayem, boten jenak, tuwin boten kepenak menawi Pandhawa menika tasih gesang wonten ing alam padhang. Menawi panjenengan menika ajiwa satriya. Temtunika boten sisah nglempakaken para sepuh dipun jangkah piyambak para Pandhawa. Sepira ta boboting para Pandhawa? Menawi panjenengan menika jireh, menawi panjenengan boten wantun kan para Pandhawa. Kula aturi dawuh dhateng Raka Ngawangga supados kula magas janganipun para Pandhawa menika kula sagah ning aja nggunakake cara sing licik. Panjenengan menika piyai kakung lho, Yayi. Panjenengan menika piyai kakung. Lah kok kaya wong wadon pepinjungan menika dos pundi? Sedaya atur sampeyan wis kula tampa. Napa sing mangkandhake niku mung waton ngucap ning tanpa nganggo pitung. Liripun kados pundi Pandhawa menika digdaya. Kula akoni nadyan Kurawa menika 100 gedhabyah ning yen ditanding karo Pandhawa 5 cacahe ora ana sing monggo mulya. Kula niku isih genep nalar kula menika iso genep panca indriya kula. Kula iso metung, kula iso gelar, kula iso gulung. Yen kula dhewe sing jangkah para Pandhawa tan wurunga Duryudana bali teng negara Astina dadi bathang. Jebul pinanggipun sampeyan ling ngendika kaya ngono niku janjane kula ngerti lereke. Sapa ta Narpati Basukarna? Menika tunggal wadah kalian para Pandhawa. Sampeyan ngojok-ojoki karo Duryudana supaya kula dhewe sing mangkat mateni para Pandhawa. Pamrih sampeyan kula ngerti. Pamrih sampeyan kula wis iso gagapi supaya Duryudana ndang mutar. Nek Duryudana mutar sampeyan syukuran sak negara Ngawangga. Nggih napa mboten? Kudu suaru gembol Sumarante kula nuwun sewu nggih kula aturi nyiram mawi tirtaning kesabaran sampun ngantos panjenengan ajeng gugu dhateng pengendhanipun anak Prabu Karna ing Ngawangga ngantos panjenengan supe Purwadasena bilih panjenengan minggu nedhengipun Siniwaka dhateng sangganing para kawula para nayaka sak negaring Astina kula aturi sabar nggih sabar Nalindra lenggah Siniwaka menika kedah kebak ing kesabaran kedah
pangapuranipun dhateng sinten kemawon? Nggih. Nyuwun pangapunten Bawa Durna. Mboten dados menapa, mboten dados menapa. Sengkel ati kula. Iso ngucap ning ora iso nglakoni. Nek pancen Kakang Prabu Karna menika rumangsa dadi Senopati negara Ngastina, ora sah tak kongkon jumangkah ndang nigas jangganing Pandhawa 5 cacahe diaturke teng ngarep kula. Niku tegese wong sing tetep karo kewajibane. Ning nyatane wing nyerweteh guneme kaya benten sewu nebo pategalan. Ndrewili ucape kaya grojogan. Anggepe kaya bener-bener dhewe. Leres nggih, leres nuwun sewu. Nuwun panjenengan kedah tanggap kalian pewatekanipun anak Prabu Karna ing Awangga. Jernyatanipun piyambakipun menika gampil mesgul penggalihipun. Nggih, Bawa Durna. Samangke sareng kula pitang-pitang jebul namung wonten piyantun kalih ingkang sanyatanipun lahir batin kalian pun Duryudana. Setunggal Paman Haryo Sengkuni, angka kalih Bawa Durna. Mila bincang malih menawi kula badhe ngrembak pejahipun para Pandhawa, kula mboten badhe ngaturi Kakang Prabu Karna ing Awangga. Menika langkung prayogi cekap. Ing abdipun Begawan Durna kaliyan pun Adipati Haryo Sengkuni menika sampun merantasi karya. Mangsuli rembak ing ajeng. Perkara sing wis bali ning negarane ya wis ben ora usah digagas. Saniki kula ajeng rembug napa sing pun kula aturaken. Leres pangendika Paduka anak Prabu. Kula suwun Paman Haryo Sengkuni lan Bawa Durna saged ngaturaken pripun caranipun supados kula enggal nyumurupi Pandhawa menika ngatang-atang dadi bathang Pandhawa sirna margalayu. Nyawa-nyawa jimat kula nggih. Menawi Paduka ndangu babakan perkawis menika, kula nuwun sewu, kula nggadahi atur perkawis leres lan boten kula sumanggaken dhateng anak Prabu Ngastina. Paman darbi atur menapa? Pandhawa menika kekiyatanipun namung wonten satriya kalih. Inggih menika pun Werkudara kaliyan Janaka. Menawi anak Prabu Puntadewa kaliyan pun Nekula Sedewa menika gampil. Nanging tumrap kula saka gurunipun Pandhawa menika namung piyantun kalih. Inggih menika pun Werkudara kaliyan Janaka. Menawi Paduka anak Prabu saged damel srana pejahipun Werkudara lan Janaka, menika gampil mejahi para Pandhawa bebasanipun angel pijet woing keranti suwe banyu sinaring. Ngoten Paman. Inggih nggih. Terus carane pripun? Lah menika ingkang dereng saged kula aturaken. Menawi perkawis pejahipun para Pandhawa menika kula dereng saged matur nanging kula nggadahi go pertikel. Werkudara menika dipun pejahi, Janaka menika dipun pejahi kantun 3. Anak Prabu Puntadewa kaliyan Nekula Sedewa menika gampil anggenipun mejahi. Nggih. Pun bisa kula tampa. Leres. Kula niki nyuwun priksa. Nyuwun priksa menapa? Carane mateni piye? Niku sing dereng ketemu. Lajeng Dik Pate dolope pirang-pirang lho Dik Pate. Mbuh wong endi kuwi ora rombongan barang dolopi. Lajeng caranipun Paman kados pundi? Nuwun sewu, ingkang ngertos dhateng pengapesanipun para Pandhawa menika inggih menika pun Kakang Durna. Lho. Nuwun sewu Dik Pate kok mang lemparke teng kula. Panjenengan prisa piyambak to, panjenengan menika gurunipun Pandhawa. Kula kinten lan kula percaya nek sampeyan isa gawe srana patining Werkudara lan Janaka. Monggo kula aturi ingkang nimbali ingkang kawogan kemawon nggih anak Prabu Bawa Durna. wonten dawuh nggih. Kados pundi sraranipun supados Werkudara kaliyan Janaka samangke saged pejah? Caranipun kados pundi? Oh, menawi babakan menika kok mboten wau-wau panjenengan dangu kaliyan Kang Bapa ing Sukalima. Menawi kala sonten wau panjenengan sampun paring dawuh piye carane matine Werkudara kaliyan Janaka. Kula kinten pasewakan menika mboten dangunipun kados ngaten menika. Nggih. Matur sembah nuwun. Sami-sami. Caranipun kados pundi? Menawi caranipun mejahi Werkudara kaliyan Janaka menika nuwun sewu, kula otak-atik kok dereng kepanggih nggih, nggih. Sampeyan ki piye to? Ki mok ngarep mau ki kaya iso ana pengarep-arep kok bareng tundhone kok ora ketemu. Dik Pate, pripun Kakang Durna? Nuwun sewu lho Dik Pate. Nadan panjenengan iso ngandhakake nek to kringkianing para Pandhawa ki eneng Werkudara karo Janaka. Ning nuwun sewu, nggih wonten mriku niku lek digoleki angele mateni Werkudara karo Janaka. Janyatane
satriya loro niku pancen Debya Sura Sekti kalintang jayaning perang bebasan tinatah mendat jenara menter tinumbak bengkong sinuduk putung. Werkudara niku sapa sing iso ngasturake karo saning Werkudara? Mboten wonten. Nggih. Najan Kurawa 100 cacahe bebasanipun ngepong wakal binaya mangap. Werkudara mboten ajeng iso dikalahke. Kurawa 100 kon maju bareng. Kula iso ngarani nek Kurawa mesti bakal tumpes kelor tanpa sisa. Merga kekuwataning Pandhawa. Aja kok Werkudara, Janaka sing klemak-klemek midak telek ora pendeng. Nek basa Jawane niku midak kapuk ora pendeng. Padha-padha empuke. Oh nggih. Ming sing siji ora mampu, sing siji mampu. Nggih. Midak telek ora pendeng. Ning nuwun sewu Janaka niku ya digdaya sekti kalintang jayaning perang. Ngaten? Kurawa 100 kok ngrebut Janaka. Janaka mentang jemparing siji, mumbul ana ing antariksa, wekasan jemparing dadi akeh banget kaya udan jemparing. Sampeyan ajeng ndelik teng pundi? Mati kabeh para sata Kurawa. Niku lho sing kudu digoleki srana sranane supaya Werkudara lan Janaka niku iso mati, ngoten. Niku carane pripun? Arepa digdaya kaya ngapa sing jeneng satriya niku nggadahi keringkian, nggadahi pengapesan. Manggoleki pengapesanipun Werkudara kalih Janaka. Oh, nek wong loro niku ketoke mboten wonten pengapesane Depate. Merga lahir batin limpat ing kawruh. Lahire ya limpat, batine ya limpat. Paningaling Janaka lan Werkudara menika mboten kok nganggo peningal lahir tok, ning nganggo peningal batin. Piyambakipun niku iso ngerti sing teka ki sapa, sing jak jagongan ki sapa, lahir batine kepiye karo Werkudara karo Janaka. Werkudara Janaka menika wis ngerti. Dadi upama sing dijak jagongan kuwi ora lahir batin karo Janaka. Napa sing diduweni Janaka ya ora bakal diblakke karo wong sing dijagongke karo Janaka niku wau. Nggih. Selagine kula gurune Janaka wae, kula meniku nganti bingung golek pengapesaning si Janaka. Dijak perang cara napa kemawon saged perang Candrasisa, perang Madrasisa. Janaka niku limpat. Dijak perang Jemparing, sapa sing iso ngungkuli Jemparinging Begawan Durna duk nalika kula isih enom. Jeneng kula Kumbayana. Nggih, nggih. Mang catet. Nggih, nggih. Dek kula enom biyen jenenge Bambang Kumbayana. Ampun diteran Bambang Gentolek. Nggih. Bambang Kumbayana. Nggih, nggih. Niku sapa sing iso ngelake Begawan Durna nggone manah? Ya ming Janaka. Sampeyan kelingan to? Zaman pendadaran siswa Sukalima. Janaka kula ken manah, manuk mongko manuke manuk cilik. Enten pucuking wit cemara sing dhuwure ora karo-karuan. Janaka yen bisa panan mripate manuk kuwi. Janaka manah, manuk niku mripate cepling. Mongko manuke ora obah. Apa ora glelek? Niku Janaka, selagine kula gurune mawon kena ndase manuk nganti kiwir-kiwir. Nggih. Nggih, nggih. Niku Janaka. Sapa sing iso nguli olah Jemparing Janaka? Mboten wonten, mboten wonten. Kula ngeculke Jemparing, Janaka ngeculke Jemparing. Kenging pas tengahing Jemparing, Jemparing kula sigar dadi loro. Niku nek mboten Janaka mboten iso. Werkudara niku olah gada. Wah, najan gatane Werkudara niku gedene ora jamak. Inggih menika gata Lukitasari, gada Landita Muka. Nek wis dicekel Werkudara arepa gedhe, wah. Kurawa 100 maju glundungi gada Landita Muka Lukitasari mesti bakal sirna margalayu. Nuwun sewu, niku rak bab sing lahir. Nggih, nek sing batin mesti kemawon sampeyan iso ngerteni. Dek mate, pripun? Sampeyan lali to? Lali napa? Werkudara niku entuk sastra cetha paripurning wangsit, sastra jendra pangruwating diyu. Ya tirta pawitra mahaning suci ngelmu kasampurnan, ngelmu sangkan paraning dumadi. Jagat menika sapa sing duweni? Siji tok. Ming si Werkudara tok. Werkudara niku tau ketemu karo dewane, tau ketemu karo gustine. Nggih menika Sang Ruci Bathara, ya Sang Dewa Ruci sing citrane padha karo si Werkudara. Mula sinebut jagat gedhe lan jagat cilik menika mboten wonten bentenipun. Teng mriku mboten wonten satriya ingkang saged ngungkuli dhateng pun Werkudara. Sastra cetha paripurning wangsit niku gawate keliwat-liwat. Sastra jendra pangruwating diyu niku gawate keliwat-liwat. Kacarios duk nalika semanten wonten satunggiling brahmana ingkang namipun Begawan Wisrawa mejangaken ngelmu sastra jendra hayuningrat dhateng pun Dewi Sukesi. Nggih. Nalika semanten wonten satriya ingkang namung midhangetaken mongko ora entuk lilahe Begawan Wisrawa. Satriya wau dadi buta raine. Niku merga walate sastra jendra hayuningrat pangruwating diyu.
Ngoten nggih Kakang. Nggih. Mula Werkudara niku batine ya sentosa. Janaka batine ya luwih ampuh. Janaka tau tate dadi begawan ciptaning, ya cipta wening ing guwa Witaraga, peparab begawan Mintaraga. Lho niki ampun kleru. Nggih. Guwa Witaraga, peparab begawan Mintaraga, ya begawan ciptaning. Kayangan geger merga Janaka tapa duk nalika semanten. Nganti Bathara Indra ingkang nalika semanten sesinglan Resi Upadya bebeda Janaka. Janaka niku kringkane ana wong wedok. Ning Janaka nalika tapa niku jan luar biasa nggih, Pak. Nggih. Digodha widodari 7. Monggo widodari panjenengan ngerti dhewe to, widodari niku kaya ngapa? Ayune ngungkuli satuse ayune wong alam donya. Widodari 7 mudhun ning ngareping Begawan Ciptaning. Ana sing gletak ning pangkone. Ana sing ngrangkul saka mburi. Ana sing disesek-seseke ngono. Pokoke supaya Janaka niku jugar nggone tapa. Ana sing ngarasi karo pipine Janaka lan sak pitulute. Ning Janaka tugur nggone tapa. Ora kenggo, ora kegodha dening widodari 7 niku wau. Malah widodari 7 mau do kedanan karo Janaka. Mula do patutan kabeh. Ngoten nggih Kakang. Nggih. Nek dipikir sakniki no, wong loro niku dibandingke kalih Kurawa mawon. Sinten Kurawa sing tau tate dadi pendhita kula tak takon. Anten apa? Dursasana tau tapa napa? Dereng tau. Kartomarma tau tapa? Nggoreke kayangan dereng tau. Doko nadus ning kali 7 dina 7 bengi we. Nggawa banyu anget. Ayo. Nyiduk dikeke ember. Iso wae. Kaya ngono kok kon nglakoni. Dokon poso ora mangan 7 dina 7 bengi we. Nang omah do poso. Dodolan do mampir angkringan. Niku Kurawa, napa kelakon kaya ngoten niku duwe kasekten sing luwih kula tak takon. Sampeyan kok ngerti. Napa guru niku ora entuk niti priksa mobah musik ing para siswa? Kula titi priksa. Ketoke kaya do iye sendika niki to. Kurawa iki tak wenehi Aji Jaya Kawijayan. Iki tinatah mendhat dina menter. Seranane kowe kudu nglakoni poso 40 dina 40 bengi. Ora mangan, ora ngombe, ora turu. Ana ing jroning senteng kasatriyanmu dhewe-dhewe. Oh, sing kuat ming Durmagati tok. Durmagati kuat ning gawa bojone ning jero senteng. 40 dina 40 bengi. Nggih. Ngoten nggih Kakang. Nggih mula nuwun sewu nggih menawi dipun jangka, menawi dipun jangka pejahipun Werkudara kaliyan pun Janaka menika mboten badhe saged kelampahan. Namung nuwun sewu leres ngendikipun Adipati Haryasengkuni menawi dipun taliti kanthi ingkang permati, dipun titip priksa ingkang kanthi perkasa. Keringkian menika sedaya wonten. Inggih. Keringkian menika sedaya wonten. Aja do guyu to ndak ketara. Keringkian menika sedaya wonten. Inggih. Dipun titili. Napa kae? Dipun titili kekuwataning pendhawa menika sekedhik-sekedhik. Srananipun digawe grantes pikire. Digawe grantes pikire. Nggih, wong niku nek grantes pikire arep wong sentosa kaya ngapa? Keringkiane mesti bakal ketok. Oh, ngoten. Nggih, keringkiane mesti bakal ketok. Mula Werkudara Janaka menika arep digdaya kliwat ukur tanpa ana duwe keringkian ning nek digawe atine kuwi grantes keringkiane mesti bakal ketok. Terus carane gawe grantes Werkudara kali Janaka pripun Kakang? Dicolong katresnane. Katresnane Janaka kali Werkudara niku napa kudu dipejahi sik bojone? Mboten, mboten. Mboten. Janaka niku mboten patiya tresna karo Sembadra. Oh. Kali Sri Kandi ya mboten tresna. Ketarane Janaka niku temudi-mudi mesti rabi. Oh. Dadi mboten bage Janaka niku tresna kalih para Sembadra lan para Sri Kandi. Napa Werkudara ya kudu dipateni garwane Werkudara telu cacahe. Inggih menika Nagagini, Arimbi, Urangayu. Ampun, ampun. Menika Werkudara ya ora pae tresna karo bojo-bojone nyatane ora tau do diparani. Nggih. Ngoten nggih. Nggih. Lah terus katresnane Pandhawa niku kali sinten? Katresnane Pandhawa niku mung kali karo Kakari kok. Alon-alon. Ajeng watuk e Depate. Nggih. Nggih watuk sik. Nggih. Katresnane Pandhawa niku kali sinten? Katresnane
Pandhawa niki kalih Panakawan. Oh, Panakawan. Panakawan inggih menika Semar, Gareng, Petruk lan Semar. Bagong. Bagong. Nggih. Nek ngonten kedadipun singkirke Panakawan. Nek Janaka kolangan Panakawan menika piyambakipun mesti grantes. Panjenengan tau tate kemutan. Duk jaman lakon Semar Lara. Nggih. Wonten ing crita Wahyu Kamulyan. Nggih. Semar nalika semanten nandhang lara, Janaka le nangisi 7 dina 7 bengi, ora gelem bali teng Madukara. Ngrungkepi kaliyan Semar Badranaya, merga Semar nalika semanten lara. Ateges katresnane Janaka niku mung karo Semar Badranaya. Oh, ngoten. Ning mateni Semar ya angel, angel meneh. Nggih. Jan rumangsa kula kok mboten ketemu-ketemu to Pati. Ning ngaten mawon. Semar angel dipanteni kudu dititili. Well. Dititili melih. Titili ping 7. Nggih. Carane Semar ya digawe grantes pikire. Semar digawe grantes carane sing dipateni aja Semar. Ning anak-anake Semar. Gareng, Petruk, Bagong pateni. Nek Gareng, Petruk, Bagong pateni, Semar ora duwe kanca teng jagat. Grantes pikire. Semar grantes, Semar lara. Semar lara, Janaka grantes. Semar mati, Janaka lara. Nggih. Janaka lara Werkudara grantes. Janaka mati Werkudara lara. Lho, ra urut ta Dipate? Oh nggih. Iso cek nganten nggih. Niku srana sing kudu dilakoni, ngaten. Mengko nek Werkudara wis kelakon lara, Puntadewa grantes, Werkudara mati, Puntadewa lara. Puntadewa lara, nek Lasdewa grantes. Nek Lasdewa lara, terus nek Lasdewa mati, sing grantes pun wonten-wonten. Pun entek 5 niku. Ning rak wis kelakon mateni para Pandhawa. Lho, nek tumrap kula ngaten menika, Ger. Setuju menapa boten, Ger? Panjenengan midhaket atripun Begawan Dara menika mathok gathok menapa boten? Menawi mathok, mangke kula badhe srana pados srana, Ger. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kompang ngajaping tawang susuh angin ngendi nggone. Susah angin ngendi nggone. Pangraos kula kados mathuk tuwin kathuk. Syukur naing ngaten. Tegesipun menika sampun dipun bundeli kemawon rembak menika. Kedah mejahi Panakawan langkung rumiyin menangke menawi Panakawan pejah tetiganipun menapa salah setunggal. Tartemtu Semar mangke lajeng grantes pikiripun menawi Semar grantes tumuli Semar menika pecah. Menawi Semar pecah, Janaka badhe grantes. Menawi Janaka mangke grantes tartemtu badhe nandhang gerah. Menawi sampun nandhang gerah tartemtu badhe pecah. Janaka pecah, Werkudara pecah. Puntadewa kaliyan Lasdewa kantun angel mijet wae ngranti. Nggih, Babatuna. Pandhawa pecah, Panakawan pecah, panjenengan dados Nalendra, Hanjayang Bawana mboten wonten ing badhe angucik ke Prabu Paduka anak Prabu Ngastina. Srananipun kados pundi supados sak mangke suwek saged mejahi para Panakawan. Ngaten nggih, ngibaratipun nabok nyilih tangan utawi kecekel iwake ning aja nganti budhek banyune. Ora piye? Nggih. Srananipun kados pundi? Nabok nyilih tangan menika damel sakit piyai sanes ning nganggo srana wong liya. Mangkiriyen terus sarananipun kula nyuwun wekdal sekedhap badhe nindakaken menapa? Kula badhe matek aji pameling. Weh ladal. Ya, wis coba aku tak weruh nggonmu matek aji pameling kaya ngapa. Kula semanggaken Babatuna anggenipun badhe matek aji pameling ngrawuhaken dhateng sinten? Kula badhe ndhawuhi utawa badhe nimbali sawanipun murid kula ingkang kula tresnani nggih menika Werkudara. Menawi Werkudara sampun sowan. Menawi Werkudara sampun sowan mangke badhe kula padosaken srana supados piyambakipun menika mangke mentala mejahi Panakawan. Ngaten, Ger. Jagadéwa Bathara. Inggih, pancen Jagadéwa Bathara. Lah ngaten titis ngendikanipun Babatuna. Oh inggih. Kula semanggaken pun gek ngatek aji pameling. Kula nyuwun wekdal sedang nggih, Pati. Nggih, kula semanggaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa saya kalpat cecel apa senang? Kucap kacarita nalika semanten Begawan Durna. Siapa?
Sigra matek aji pameling. Eling-eling pandhita limpat ing kawruh, pandhita ingkang wis buntas kawruhe. Nimbali ingkang putra niki Sang Werkudara. Jelek tanpa sangkan palana karya kagiat kang samya mulak. Sinong wati Sinong wati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra ae ana tali lumut ambreganggeng Awito denceng-dencengan Mboten aneh milanipun anginipun kados mekaten menika Prabawa Raden Werkudara rawuh nggih paman kula sejenar Durna Werkudara sampun prapta wonten negaring Astina. Ah, gandheng blagudhug swalu kimbul Sumarante alhamdulillah. Werkudara wis prapta ning negara Astina. Yo, Durna bapakku. Aku nampa haji pameling saka Durna. Ditimbali ning negara Astina. Pancen heeh, pancen bener. Badraraja sapraptamu Dimas tansah pinayunganing kawidadan nering sambi kala. Duryudana hakangku aku ngaturke sembah. Yo, Yayi tak tampa.
pangestunipun Kakang Tampanana ndak gegem dadiake jimat. Raden ngaturan karaharjan rawuhipun. Sengguni bapakku slamet aku ngaturke basaku katura. Kula tampi nggir dawah sami-sami dipun sekecaken lenggahipun. Ya sengguni bapakku. Werkudara kowe slamet nggir Cah Bagus? Durna bapakku. Slamet tekaku aku ngaturke bektiku katura. Oh, tak tampa, tak tampa. Werkudara, pengestune Bapak Tampanana ya nggir, ya nang, ya li. Yo. Durna bapakku tak tampa pengestu. Aku ngaturke bekti kowe paring pengestu. Prayogakno nggonmu ngadhep. Iya, wis ora kurang prayoga. Sira Siadi tinimbalan dening Bapa Kenemban Durna ana ing negara Ngastina. Mula kang sangka kuwi aku njaluki dipalilah bakal matur ngersaning Durna bapakku. Sira Siadi ndak paringi purba wasesa. Durna bapakku. Werkudara piye? Werkudara? Piye? Anginmu ki ndekno sikik ta Werkudara? Iki ganjele ngisor bareng wis mak jegluk. Pun mboten sak kuwatir Kakang Durna. Mboten kuwatir pripun nek pilek? Ha nggih. Sik gunungane do ambruk Werkudara. Tak benake sikik. Oh, ya ora ngerti babar pisan lah kok dadi kahanane kaya ngene iki. Kato marmo ki rasa ngurip kipas angin. Nggih. Nista kendhang ademe kaya ngene kok isih nggawa kipas angin barang. Durna bapakku. Piye Werkudara? Kowe nimbali garwaku. Pancen bapakmu nimbali karo kowe? Kuwi gatine apa dene kowe nimbali karo Werkudara? Dingaren dene kowe paring pangandikan lumantar Haji Pameling. Yen to aku mbok dawuhi sowan nang negara Ngastina. Oh, kandhak blekutu suwalu gembol Sumarante. Ngene iki mau Werkudara. Kowe tak jarwani ya, Ngger. Iki mau jroning Pasewakan Agung. Sejatine dudu anak Prabu Duryudana ingkang anakake Pasewakan Agung nanging bapakmu Sokalima. Durna bapakku. Merga aku entuk wangsit Werkudara. Supaya nggonmu entuk sastra cetha paripurna ing wangsit. Sastra Jendra Pangruwating Diyu mau bisa komplit sarta iso tok gunake luwih saka dayaning sastra Jendra Hayuningrat ya kuwi ngelmu kasampurnan lan ngelmu sangkan paraning dumadi. Yo. Iki aku pinaringan ngelmu dening para dewa lan didhawuhi supaya maringake kowe. Kinarya jangkep sarta panutuping ngelmu sastra Jendra Pangruwating Diyu ingkang wis maringake marang kowe. Nggonmu entuk saka Sang Ruci Bathara. Jenenge apa? Ya kuwi ngaran ngelmu sastra mulya memayu hayuning bawana. Ngelmu sastra mulya memayu hayuning bawana kuwi kinarya jangkeping sastra cetha paripurning wangsit ya sastra Jendra Pangruwating Diyu. Yen kowe iso nggayuh ngelmu wujudipun ngelmu sastra mulya memayu hayuning bawana mau ateges nggonmu entuk ngelmu kasampurnan lan ngelmu sangkan paraning dumadi mau saya komplit dawuhing Jawata ngibarate nadyan kowe kuwi satriya nanging uripmu tanpa beda kaya dene dewa manabda bakal dadi apa sing tok karepake bisa kasembadan lan kowe wis diwenangake aglar sawijining brahmana lho apa ora elok selagining bapakmu Begawan Durna wae kepengin ngukup mudhune ngelmu sastra mulya memayu ayuning bawana mbabar kamulyaning jati. Yo. Ning jebul ana syarate, Werkudara, ana syarate. Syarate apa? Maragake kowe paringa dawuh. Durna bapakku kelingan nadyan aku kudu ndolek ngelmu. Ya kuwi sangkan paraning dumadi, tak rewangi jegur segara wae aku nglakoni. Apa meneh syarat sing entreng-entreng aku mesti ora bakal wegah. Mesti uga bakal sagu nglakoni. Kowe sagu Werkudara? Yo, aku sagu. Nek kowe sagu, nuwun sewu Ngger, arep kula badhe majeng sawetawis supados cetha panjenenganipun anak kula pun Werkudara. Kula semanggaken Bawa Durna. Durnaina panalingane lumajaring ratri.
linenggak jangganira kapisanan aneng perang Bratayuda sarate apa yen pancen panutuping ilmu kasampurnan lan panutuping ilmu sangkan paraning dewadi aku kudu gayuh sastra mulya memayu-hayuning bawana babar kamulyaning jati sarate apa durna bapakku gage paringa dawuh ora genep rasane yen urung iso gayuh sastra mulya memayu-hayuning bawana yen kowe krasa kaya mengkono tegese kowe wis darbe niat bakal gayuh ya kuwi sastra mulya pemayu-ayuning bawana babar kamulyaning jati yo yen pancen kowe niat tenan yen pancen kowe wis nekat tenan bakal gayuh apa kira-kira kowe sago ngaturake sarasranane sagu aja maneh mbok kon mlaku sing adoh munggah gunung tak sagui jegur segara tak sagui upama syarate dudu kuwi kaya sago ya sagu upama syarate kudu nglilakake katresnanmu kowe sago tumrap Werkudara katresnan kuwi kadang kala pacoban ingkang abot dhewe nanging sapa ingkang ikhlas karo katresnan kanugrahan bakal cinandak kanugrahan bakal iso digayuh contone duk nalika anakku Gatot arep didadekke jago eneng kayangan Arimbi nalika semono nggondheli merga tresnane karo anak barep kakangku paring dawuh yen to tresna ingkang dadi jalaran Gatotkaca ora entuk dadi jago ning kayangan mau bakal nutup kanugrahan sing ditampa dening Gatot mula nalika Arimbi negake marang katresnan ikhlas anake didadekke jagoning dewa ning kayangan Gatotkaca saiki dadi bocah pepethinganing para satriya dadi bocah sing pancen iso mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa mula tumrap Werkudara bab sing abot dhewe ning jagat kuwi mung perkara katresnan nanging yen to iso nglilakake katresnan wah pacoban sing abot dhewe kuwi neng tresna yen wong ora kebondo marang katresnan kanugrahane mesti bakal tumiba marang wong sing ikhlasake marang katresnan mau bagus wah pancen muridku tenan kowe Werkudara saya gedhe saya pinter kowe saya tuwa saya ngerti marang ngelmu ning urip ana ing alam padang ya merga saka bapakmu iki iya mula kang saka kuwi yen pancen kowe ikhlas marang katresnan ora perkara kowe kudu megatake katresnanmu karo bojo apa dene anakmu ora ning kowe kudu megatake katresnan ya kuwi kelawan abdimu abdiku sapa abdimu Panakawan merga ana ing kene sabdaning dewa kowe bakal entuk sastra mulya apa mau jenenge Depate sastra mulya memayu-ayuning bawana babar kamulyaning jati kowe kudu ngiklasake salah sawijining Panakawanmu yen ora gareng ya Petruk ora Petruk ya Bagong Werkudara Petruk gareng apa Bagong arep dikapake dirabekke dipateni Cak Bagus dipateni iki sabdaning dewa ingkang lumantar bapakmu Begawan Durna ing Sukalima kudu ana salah sawijining Panakawan ingkang tekaning pati kuwi dadi srana tumuruning ilmu sastra mulya memayu-ayuning bawana babar kamulyaning jati wah piye ayo kowe mau iso ngandhakake njlentrehake bab tresna wong sing kabanta marang katresnan kuwi biasane sok didoi marang kanugrahan saiki piye gedhening tresnamu marang Panakawanmu jebul tinemune nggondheli karo rasamu Werkudara ora bakal nggondheli karo rasaku mung saiki aku tak takon karo kowe takono
Apa ya kudu Panakawan telu mau sing kudu tak pateni? Iki kabeh dawuhing dewa manut lenging ciptamu. Manut lenging rasamu. Nek rasamu kepengin mateni Gareng ya Gareng patenono. Nek rasamu kepengin mateni Petruk patenono. Nek kepengin mateni Bagong patenono. Mong ora dikeparengake kabeh telu kudu mbaka siji. Kudu mbaka siji. Sapa sik sing bakal dadi Banten sarana tumurning ilmu sastra mulya pangarep-areping bawana. Nyebut wae kleru. Babaran mijil kakung. Babar kamulyaning jati. Wis gage. Nek kowe sago mangkat to, nek ora sago ya wis ilmu mengo ben mapan ning Sukalima. Tawenake wong-wong sing sago mateni Panakawan. Upama sing sago mateni Panakawan kuwi Janaka, ya Janaka sing bakal entuk ngelmu sastra. Mulya memayu ayuning bawana babar kamulyaning jati. Ning yen kowe ingkang sago, ya kowe ingkang bakal entuk wayu. Jaluk pamit. Pripun, Ger? Sampun marem salebetipun kali Paduka anak Prabu ing Ngastina. Oh, Tuna. Mboten kanthi kanyono-nyono menika inggih dipun sebat nabuk nyilih tangan. Kecekel iwake ning ora butek banyune. Mekaten menika. Teges upami salah sawijining Panakawan mangke pecah. Duka Gareng, duka Petruk, duka Bagong. Tartamtu panjenengan boten badhe dipun tuduh dening para Pandhawa ingkang dipun dakwa inggih pun Werkudara. Nggih, matur sembah nuwun. Jan pinter tenan. Ora nyono babar pisan. Iso gawe srana kaya ngono. Ning nuwun sewu kula tak takon, Kakang Duna. Pripun Dik Pate? Sampeyan napa ya entuk wangsit tenan sing jeneng sastra mulya sing mangkandhake mau memayu hayuning bawana babar kamulyaning jati. Niku ya mung ukara kula tok kok. Mboten wonten. Sastra mulya memayu ayuning bawana babar kamulyaning jati menika kata-katane pun bubar esuk-esukan. Oh, sing iso diucapke Semar. Kok sampeyan iso krungu? Lah wong kula teng jero kotak ya mesti krungu wong cedhak banget kok. Oh, nggih. Ning Werkudara mboten paham. Werkudara niku wong mendem karo ngelmu. Mula sareng kula matur sastra mulya memayu ayuning bawana babar kamulyaning jati. Tak deng deng tak deng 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 tak deng deng. Duh alah ngoten nika. Iyalah Gusti paringana ngapura. Wong kok ya pinter gawe ukara. Lho, sing baku rak antaraning salah siji Panakawan mati. Mengki nek mati Semar grantes. Semar mati Pandhawa ora duwe kekuatan. Angel mijet wae ngranti suwe banyu cinaring. Nggih, nggih. Ning apa kira-kira Werkudara kelakon mateni salah sawijining Panakawan? Mestine kelakon. Merga Panakawan niku do wedi karo Werkudara. Umum Werkudara menika mateni Gareng, Gareng nika bobote sepira? Candhak Werkudara banteng mesti mudhar. Nggih. Umum Werkudara menika mateni Petruk. Petruk menika kekuatane sepira? Candhak dijak karo Werkudara mesti mati. Nggih. Bagong ya ora duwe kekuatan apa-apa. Nggih.
Bakong ya mesti tekaning pati. Syukur bake werku dora iso mateni 3 cacahe. Upama ming 1 ora dadi ngopo. Sing loro dituku. Oh nggih, nggih. Mboten sak kuwatir, mboten sak kuwatir. Boduna, Mboten dawuh. kula ngaturaken panuwuning tanpa pepindhan. Sami-sami, Ger, sami-sami. Wanda. Wanda sapa? Kula menika kok isih kelingan japa mantra Aji Pameling. Oh. Dadi kula mboten iso ilang saka ati kula Depati. Nggih, nggih. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Sami-sami, Ger, sami-sami. Boduna, Wonten dawuh. menika wonten sekedhik kangge pupu penemban Durna. Aduh, Ger, mbok sampun kados mekaten. Kula menika lahir batin anggenipun, kula menika meres dhateng pemanggih kula supados dados sarana pejahipun para Pandhawa. Menika mboten kok badhahi niat kepulane kepengin pikantuk Prabaya Dedana saking Paduka Anak Prabu menika mboten babar pisan mboten Den. Estu mboten. Mboten menika ikhlas. Ger, sampun kados mekaten, Ger. Estu kula menika mboten ngarep-arep kados mekaten menika. Kula menika mboten ngarep-arep menapa kemawon. Nggih. Nah menika ikhlas nggih matur sembah nuwun tanpa pepindhan mboten napa-napa. Alah. Nek ngono pendhita iki iso tak arani pendhita merak kecancang. Lho kok merak pripun Depati? Merak kecancang niku nek dipanehi pakan lagi gelem ngegarke wulune, nek ora dipakani ora ngegarke wulune. Mboten apa-apa, mboten apa-apa. Pun kula niku anggere dipanen apa-apa kula garke. Kula garke kabeh. Nggih, Kakang Trata nggih. Rai ngaten kados sampun paripurna. Lelamban menika namung ngantun ngajeng-ajeng pejahipun para Pandhawa. Leres Ger, leres. Kartowarma wonten timbalan ingkang jauh. Budhana kang padha sipa jenenge Sarsa Kundur Kedatun. Kula nun para wadal pasilan yen tambahi pangestu sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dimas Kartowarma. Kaya srana dawuh maneh. Purna gatining paranggilan. Sanada Sarsa Kundur Kedatun jug saking dampar ketuna kinapit gambaran gading. Nalika semanten Sanotarsa Kundur Kedatun jeluk saking dampar ketuna kinapit gambaran gading kadharaken sangganing Purumban Cedi. Manggung ketanggung Jaka Paloro ing samya ngampil tataraning keprabun. Kawis tinggal saking Mandra tindaknya Sri Naranata lamun katinon saking Mandrawa kaya tansah ora runtungan tindaknya Sri Naranata wau.